Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Sepisan tak warai kudu apal ya. Allahumma katra kidri suki sapi suki pari. Allahumma katra kidri suki bebek suki meri. Allahumma ubat-ubat bisa nyandrang bisa ngeliwat. Allahumma ubat-ubat muka-muka diparingi selamat. Ayo. Allahumma Allahumma katra kidri. Yes. Alon aja grogi. Memang nek grogi mare ora pik. Apa-apa nek apalah kayang apa grogi ora dadi. Contohnya apa? Contohnya wong adan. Ana wong biasa adan tapi ndelala mburine iki kiai ngalim banget. Grogi. Adan ndelala kecletot. Allahu Akbar Allahu Samad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, teman-teman dimanapun berada, yang namanya dakwah itu memang wajib. Kebaikan kita sampaikan itu adalah kewajiban. Apapun lantarannya, apapun alatnya, apapun caranya, diantaranya adalah dengan sosial media atau media sosial. Jangan lupa dukung channel Hendro Setiadi di channel YouTube Hendro Setiadi untuk menebar kemanfaatan, menebar kebaikan. Semoga semakin sukses, jaya, maju terus channel Hendro Setiadi. Jangan lupa teman-teman untuk like, comment, subscribe, and share di channel YouTube Hendro Setiadi. Semoga barokah. Matur nuwun. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Terima kasih, saya sampaikan. Menegat acara yang selanjutnya yaitu acara inti Mauidatul Hasanah oleh Kiai Al-Mukarom Gus Ulin. Waktu Gus Ulinuha, waktu dan tempat saya persilahkan. Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat Bu? Sehat Bu? Alhamdulillah. Sehat Pak? Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Kula ulangi nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin sayyidil ghari muhajjalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim wa in da'uddu ni'matallahi la tuhsuha innallaha laghafurur rahim wa man ahsanu qawlan mimman da'a ilallah mimman da'a ilallahi wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم من كان أول كلمه لا إله illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah Allahumma wa qala aidan ana wa kafilul yatimi fil jannati hakadha Allahumma amma ba'd hadratal muhtaram al mukarram para alim para kiai alladzina hum warasatul anbiya wonten dusun Blabur Sari wonten ing desa Pancasan ingkang tansah kula hormati tansah minulya ngalestanipun pengasuh pondok pesantren takmir masjid takmir musala imam masjid imam musala wabil akhas wonten ing Blabur Sari ngarsanipun Rama Kiai Haji Ahmad Fauzi Ma'ful ingkang tansah kula mulyakaken ngarsanipun Rama Kiai Akram ngarsanipun Rama Kiai Sofari lan sedaya para kiai ingkang kepareng somo rawuh kepareng somo hadir ingkang kepareng kula ta'zimi kula hormati kula mulyakaken lan mugi-mugi tansah dipun reksa dipun mulyakaken kali Allah Subhanahu wa taala Allahumma keluarga besar MBCNU wonten ing ngaji barang keluarga besar ranting Pancasan Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser rekan-rekanita Ibnu IPPNU yang saya banggakan yang saya cintai grup Hadrah Simtuduror El Badar saking Surabaya ingkang tansah kula tresnani sedherek kula El Badar yang saya cintai yang saya banggakan sedaya pemuda-pemuda swarga Allahumma ingkang tansah kula hormati para alim para kiai para sesepuh pini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebda ing tutur wonten ing Pancasan ngarsanipun bapak kepala desa Bapak Sukirno ingkang tansah kula hormati ngersani pun Pak Bau, Pak Kadus, wonten Kadusun Tiga, wonten Blabur Sari ngersani pun Bopo Mukhlisina Lahudin Walahal Karihal Kafirun Pak Mukhlisin, Pak Bau yang saya banggakan, yang saya hormati Mas Panitia, ketuanipun Mas Riki nggih,
yang saya banggakan, yang saya cintai, pemuda-pemudi Pancasan, Karang Taruna Pancasan, khususipun Karang Taruna pemuda-pemudi Blabur Sari, lan sedaya warga masyarakat Aji Barang umumipun keparang somo rawuh, sedaya para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirah, muslimin muslimat, nahdiin nahdiat rahimakumullah. Allahumma monggo kula direkakan menengkung puji ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaat pertolongan, mergane satu-satunya nabi yang oleh Allah diberi kesempatan oleh Allah memberikan syafaat kepada umat kanjeng nabi, hanya umat kanjeng nabi Muhammad, dari nabi Muhammad pinaringono syafaat pertolongan kersane Gusti, di mana besok teng ora-ora mahsyar kulon jenengan pada kebingungan, anak kelalen wong tua, wong tua kelalen karo anak, apa maning bojo, apa maning bojo, wong nyata nih bojo kena loro, kena papat, ngudisit ngudisit yo mariatun ngudisit, ingatase wong ngatase bojo kena ake, wong nyata nih silakan bojo sing mbok disenengi. Besok nang ora-ora masyar anak kelalen wong tua kelalen karo anak, ketungkul sibuk ngurusi urusane masing. Bahkan sampai nabi-nabi terdahulu saja pada ketungkul sibuk ngereksa pribadi masing-masing, di mana umat-umat nabi regudukan pada marani Nabi Adam. Nabi Adam disuni syafaat, Nabi Adam angkat tangan aja maring aku duwe salah. Nabi maksum, semua nabi ora duwe dosa, tapi nabi duwe sedikit kesalahan, nabi ora duwe dosa, cuma kadang lakoni sedikit kesalahan, itu pun ditakdir karo Gusti Allah. Tapi kulon jenengan sipate anak nabi ya ora, ponakane nabi ya ora, apa maning sipate nabi babar blas, nabi ya ora, ponakane nabi ya ora, anake nabi ya ora, paling pol anake kanjeng Pardi, kudu sapa-sapane kanjeng nabi. Mulane kudu sadar dengan betul kulon jenengan dijenengi titele menungsa. Menungsa maknane aja nang bokonge nyong Mas. Bisa. Rati mriko. Mundur. Ya. Menungsa menus-menus sing kakean dosa. Mulane nabi dijamin maksum ora duwe dosa, cuma jeng nabi-nabi, semua nabi ditakdir memiliki kesalahan, itu pun dudu kersane nabi pribadi, tapi memang ditulis ditakdir karo Gusti Allah, yang dingendikani oleh semua nabi, yang dikatakan oleh semua nabi, yang diperbuat oleh nabi apa maning rasul, bukan karena keinginan nabi tersebut, tapi semua yang dikatakan nabi, terutama nabi Muhammad, dasare adalah wahyune Gusti. Mulane ben kulon jenengan mendapatkan satu-satunya nabi sing mampu memberi syafaat hanya kanjeng nabi Muhammad, carane adalah aktsaruhum alayya sholatan, memperbanyak ngatah-ngatahaken ngakeh-ngakehna nang Blabur Sari pada seneng maca sholawat. Allahumma barokai kita seneng maca sholawat adalah ditresnani karo kanjeng nabi. Man ahya sunnati faqad ahabani, wa man ahabani kana ma'i fil jannah. Man ahya sunnati, sapa baik masyarakat Blabur Sari sing lakoni sunah-sunahe kanjeng nabi, sunnah secara pangandikan, sunnah secara perbuatan, atau sunnah secara persetujuan, bukan ngendikane nabi, bukan perbuatane nabi, tapi disetujuni karo nabi. Contoh
Bilal bin Rabah. Kanjeng Nabi bermimpi Bilal bin Rabah sendale terompae sendal gawe ne kang kayu niku wis manggon mapane nang swarga. Kanjeng Nabi wungu nendro bangun tidur. Kanjeng Nabi takon karo Bilal bin Rabah, Bilal, aku mambungi ngimpi kowe sendale wis manggon nang swarga, kaya-kaya boking swarga, sendale wis ana nang swarga. Nyong takon Bilal, napa Kanjeng Nabi, amalan apa yang telah kamu lakukan sehingga sendalmu saja wis manggon nang swarga? Kanjeng Nabi pangapunten, iya kula mboten nglakoni salat sing jenengan lampahi. Lah kowe salat apa? Kula salat menghormati wudu. Setelah saya berwudu, saya masuk masjid, saya salat 2 rakaat untuk menghormati wudu. Jeng Nabi tidak mengajarkan salat wudu. Jeng Nabi tidak mengajarkan atau ngendika perkara salat wudu, tapi Bilal bin Rabah ngendika kaya niku, Jeng Nabi tersenyum. Itu bukan ngendikane Nabi, bukan perbuatane Nabi, tapi disetujui Joni karo Kanjeng Nabi. Apa maning tahlilan, tahlilan mangkana awalu kalamihi la ilaha illallah. La ilaha illallah kalimat ibune matur, mas pancen tahlil nang Quran ana, tahlil nang Quran ana, yasin nang Quran ana, solawat, tapi kan orang ana kata solawatan gitu gitu. Nang Quran untuk digoleti 30 juz kaya ngapa, digoleti 114 surat kaya ngapa, ora bakal ketemu. Digoleti 6.656 ayat, 1.024.000 huruf nang jero Quran, tidak ada kata solawatan, tidak ada kata yasinan, tidak ada kata tahlilan. Anane yasin tahlil solawat, lah bisane tahlilan. Tahlilan adalah budayane aji barang. Kenapa wong Jawa nek dinggo sebuah apa benda burine ditambahi an, contoh barang diimbui an artine barange dinggo, blangkon barang dinggo blangkonan, sarung bareng dinggo sarungan, klamben bareng dinggo klambenan, kaos bandane, kaos wujude, kaos bentuke bareng dinggo kaya lagi ngapa kae, kaosan, kerudung kerudungan, lekton lektonan, kacamata kacamataan, sempak iza. Kalau benda diimbui an artine bareng dinggo, pada baik karo yasin tahlil sholawat. Nang pancasan duwe Quran, nang Quran ana tahlil, barokai kita maca la ilaha illallah. Wong kafir 70 tahun kafir, berarti kan ora sholat, orang apa ngapa mbok sholat, tapi ngurung kalimat syahadat ya ora ditambah bokar ngibadah kaya ngapa, sedekah nyanyo kaya ngapa, ya wong nyatane kunci nurung kecekel wujude la ilaha illallah. Sing maune kafir nglakoni dosa gede kaya ngapa, nglakoni kesalahan kaya ngapa, begitu arep mati kecekel la ilaha illallah, dosa sing 70 tahun lebur kumur-kumur baro kekuatane la ilaha illallah. Wong kafir 70 tahun bisa melebus warga gara-gara la ilaha illallah. Apa maning masyarakat pancasan sapete nang jero wetenge biyung wis diwacakna la ilaha illallah, la ilaha illallah, patang bulan 7 bulan selamatan la ilaha illallah, la ilaha illallah, bareng bayine lahir, ledinane lahir kemudian langsung dicekel nang bapake di adzan kuping tengen. Adzan mas, aja kelalen takbiran, soalnya anak kau bocah rata adzan, begitu duwe anak bayi pon adzane kupinge bocah malah takbiran, cekel bayine Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, biunge bingung ha gara-gara jarang adzan, mulane bareng duwe bocah bingung wong kono adzan malah takbiran. Duh, nang kono anak adzan, asyhadu anna muhammadar rasulullah,
bayi ini, tapi tulung mas besok nek sampai duwe bayu liatin bocah aja seru-seru bayi ini budeg liri-liri bayi sih ngapa Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar leh latihan mbok masuk nyung duwe bayi yang bocah desen loh adzan apa maning wong sing wong kafir 70 tahun bareng arep mati kecekel la ilaha illallah dakhalal jannah apa maning masyarakat haji bareng sapet nang jero weteng nang biyunge nang ramane bareng bayine lahir diwacakna adzan diwacakna iqamah tapi aja mandek semono begitu bayine lahir kuping tengen adzan kuping kiwa iqamah cekel bayine mejeg dadane bayi dielus-elus karo diwacakna surah alam nasrah nggih bismillahirrahmanirrahim alam nasrah laka sadrak wa wada'na 'anka wisrak alladhi anqadha dhakrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَى رَبِّكَ الْحَمْدُ niku apa maning lantaran niku wong-wong kafir 70 tahun arep mati kecekel la ilaha illallah bidakhalal jannah apa maning kula jenengan mulane nang Quran ana yasin ana tahlil ana sholawat ana tapi kan orang ana yasinan kue budaya Jawa nek barangi dinggo mburine imbuian blangkon ki barangi lan bareng dinggo kayak masuni lagi ngapa blangkonan kerudung barangi bareng dinggo ibune ngapa kerudungan peci pecian kupluk kuplukan pada bayi yasin yasin kue barang ayate surate bareng diwaca lagi ngapa acarane yasinan tahlil acarane tahlilan solawat acarane solawatan dadi nek nang blabur sari kerasa duwe Quran nang Quran ana yasin ana solawat ana tahlil ning ora gelem solawatan tegese ora gelem maca solawat pada pe duwe katok ora gelem katokan gina bangki duh, ki barokah esok lawat acarane sholawatan mergane cara kita mendapatkan pertolongan Kanjeng Nabi di mana besok nabi-nabi pada bingung perkara kesalahane piyambak-piyambak Nabi Adam disuni sahabat ajaku nyong duwe salah gara-gara mangan buah larangan buah khuldi ajaku nyong juga bingung ke mikiri kiye Nabi Musa kula ditulungi aja nyong nyong tau nutuk wong Mesir nganti mati tengepret wong Mesir nganti mati aja nyong duwe salah aja maring Nabi Yunus aja nyong nyong tau duwe salah ninggalakan umatku aja nyong diantara semua nabi pada kebingungan pada mikiri piyambak-piyambak ternyata Nabi Muhammad tampil dengan gagah sujud kepada Allah jeng Nabi Muhammad belum mau mengangkat kepalanya kalau Allah belum memberikan hak syafaat dari Allah untuk kanjeng Nabi untuk umat kulon jenengan kabeh Allahumma lah carane kita mendapatkan pertolongan nih kanjeng Nabi adalah seneng-seneng membaca sholawat ya ora ketang masyarakat aji bareng gelem maca sholawat kadangkala sok pilih-pilih apa di sholawat sing keneng gong lunasi utang gue sing diwaksa angger ora ya ora wong kadangkala kulon jenengan dadi umate jeng Nabi dadi muride para kiai pada sowan kiai pak kiai kula ditulungi nang apa sih bu kula ditulungi lah ditulungi kula diparingi amalan wirid apa-apa ben ngapa ben utangnya lunas ya kita diwaca sholawat apa pak kiai Jibril diwaca ping petang buluji atawane apa busro apal sholawat busro kayang apa sarang-sarang sholawat busro Allah min yaumina hadza ila yaumil akhirah Allahumma shalli ala Muhammad
Monggo bentar berkah malam hari ini barokah nyantuni lare yatim, barokah nyantuni yatim bi yatu jeng Nabi ngendiko anak wakafilul yatimi fil jannati hakada. Aku lan masyarakat pancasan sing ngopeni, sing nyodakoi, sing tresna, sing demen karo anak yatim atawa yatim piatu fil jannati mapanang swarga hakada. Seperti dua jari jemari perak banget karo kanjeng Nabi nang swargane pangeran Allahumma. Mulane kan anak kalimat ngusap sirah anak yatim sodako, ngusap sirah anak yatim sodako. Dadi nang pancasan aja mung desa pusap tok sirang te gundul anak yatim, tapi di sodako ingin napa nggih? Wong nyatane al yadul ulya khairun min yadis sufla, tangan di atas luwi utama daripada tangan di bawah. Maksudnya ayu bareng-bareng kita belajar dadi wong sing seneng memberi kaya seorang ibu kepada anaknya, awe bruk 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 tapi tak harap kembali. Kasih ibu kepada beta tak terhingga sepanjang masa, hanya memberi tak harap kembali, bagai sang surya menyinari. Ayo anak-anak, ayo. Langge seorang ibu awe brak bruk brak bruk brak bruk paribasan sementing anaknya pada mangan, ibune kensoten ora masalah, anaknya pada mangan apa-apa, ibune karo segoya ora masalah, anaknya pada mangan rendang, pada mangan bawal, mangan gerame, mangan welutan apa, biunge ora mangan paribasan karo wujude eri bae seneng banget ora lumrah, senganah dipangan, nganah dipangan. Sing penting anak-anak pada bareng kasih sayang tak terbatas seorang ibu seneng memberi tapi tak harap kembali, kaya sipate ibu pada anak-anaknya tulus sing tulus menungsa sesama menungsa, ora ana sing ngalahi tulus e biyung marang anake. Nggih napa nggih? Tresnane anak karo wong tua sepanjang galah, tapi tresnane wong tua kalawan anak sepanjang masa. Anak unen-unen langkah sing ngungkuli dhuwuring langit, anak apa kue angen-angene menungsa. Langkah sing ngungkuli aboteng bumi, padahal bumi apa-apa anak gunung, anak pabrik, pabrik semen, anak pabrik triplek, anak alun-alun, anak watu gede, anak bumi apa sing ngalahi abote bumi, tresnane wong tua marang anak. Anak-anak sementing pada mangan warek biunge kurang ngenteni balung-balung ora masalah, sing penting anake pada warek pada seneng barokai wong tua, seneng karo anak-anak, anak-anak sing hormat bekti karo wong tua. Allahumma mulane barokah tadi acara simbolis lho, nyong yang ngerti urung teka tapi ngerti, ngerti Pak Sukirno, ngerti Pak Mukhlisin Alahuddin walahul karihal kafirun, ngerti Pak Bau, ngerti Rama Kiai Pak Kiai Ahmad Fauzi lho. Gini apa nggih? Niki wau muka dimas seneng banget, muka-muka berkah nggih. Niki pancasan ditunggu nih karo para kiai-kiai. Allahumma kita buka dengan bacaan sholawat kula mundut saking kitab Durratul Fawaid karangan Bunyai Haja Umi Sa'adah Meranggen ben kula njenengan kesasaban barokai Allah karomai para wali-wali ne Gusti Allah. Allahumma Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli Muhammad, ya Rabbi salli. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli.
صلي محمد يا ربي nyebut ing Allah ingsun ngawiti alhamdulillah syukur ing Gusti rahmat lan salam katur njeng Nabi sarta keluarga sahabat Nabi Allah ala Muhammad ya Rabb li alaihi wa ayo dolorga pada ngerti ya menang saiku makhluk kang mulia tugas nyembah marang bendara supaya selamat lan bahagia Allah ala Muhammad wajib percaya pangeran siji mijite ana kang nyekutoni Nabi Muhammad iku rasule wajib dikuku kabeh dawuhe umma Muhammad ya Rab alai wa wajib percaya pangeran siji mijite ana kang nyekutoni Nabi Muhammad iku rasule wajib dikuku kabeh dawuhe ala Muhammad ya Rabb Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli wassalim Allahumma salli ala Muhammad bersama ranting NU Pancasan anak ranting Blabur Sari dusun tiga nggih Grumbul Blabur Sari nggih gede banget bendera ndoroni foto nih bendera anak ijo-ijo anak gambare jagat anak gambare bintang sanga padahal Kapolri ki bintangnya mung papat GNU Banser bintangnya bintang sanga kenang apa NU bintangnya sanga nek bintang tujuh masuk angin
mengapa hari ini kudu bener-bener cekelan karo waton gondelan waton. Semakin zaman tambah umure fitnah semakin di mana-mana, bahkan ono kalimat rosam mazhab-mazhab, mazhab apa yang kita ikuti, katanya mazhab Bung Karno. Di situ ana kalimat ayo emansipasi wanita, sing dadi lurah aja mung bapak-bapak tok, ibu-ibu ya anak rencana dadi lurah, sing camat aja wong lanang tok, sing wong wadon ya monggo dadi camat, sing bupati aja mung bapak-bapak tok, tapi sing dadi bupati ya kudu ana wong wadon, sing presiden aja mung bapak-bapak tok, tapi sing dadi presiden ya kudu ana wong wadon. Oke guys, nek wong lanang wong wadon kesetaraan gender, ana kalimat emansipasi wanita, tapi tulung kabeh-kabeh nganggo jalur, jangan sampai kalimat emansipasi wanita dibiarkan liar. Nek liar bahaya, ana kalimat mazhab Bung Karno, kemudian wong wadon kon dadi khotib khotbah salat Jumat. Nek nganti ana nang pancasan salat Jumat imame wong wadon dengan dasar emansipasi wanita, khotibe sing khotbah wong wadon dengan dasar emansipasi wanita, makmume wong lanang sing dadi khotib wong wadon, sing imame wong wadon, tunggu tanggal mainnya, kiamat dipercepat. Jumate Jumatan imame wadon khutibe wadon, tenang saja setune kiamat. Allahumma iya. Itu proses mempercepat kiamat. Mulane kenang apa cekelan karo NU bener-bener, yo NU yo Muhammadiyah, wong satu guru Mbak Khalil Bangkalan. Intine pada kita dari Kanjeng Nabi cuma pakai jalur empat mazhab. Ono mazhab sing paling sepuh namanya mazhab Abu Hanifah, mazhab Hanafi, sing nomor loro mazhab Maliki, sing arang Muwatta, kemudian nomor tiga murid Imam Malik namanya Imam Syafi'i, nomor empat mazhab Imam Ahmad bin Hanbal, mazhab Hambali. Kabeh bener, kabeh mawa dasar, kong kabeh apal Quran, ewon-ewonan hadis, para imam-imam kita pada ngerti, Imam Ghazali semuanya, yang penting orang Imam Samudra, Imam Ahmad Hanafi, Abu Hanifah, Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali, semua punya dasar piyambak-piyambak, jalurnya satu baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi. Apa ana perbedaan anak niki nggih pengetahuan saja. Imam kalau di Indonesia karena kita penganut mazhab rata-rata Imam Syafi'i. Tapi kalau jenengan sekolah teng Maroko, ibune ngerti Maroko? Maroko kuwe nek Kang Polsek aji barang. Ngetan. Ya wis. Maroko. Wong-wong Maroko, wong Sudan, ngerti Sudan? Wong Sudan, wong Maroko, mereka negara situ rata-rata menganut mazhab Maliki. Kalau di Mekah kadang Maliki, yo kadang Hambali. Tapi kalau di Indonesia termasuk aji barang, mayoritas sedoyo ngagemi mazhab Syafi'i. Bedane apa? Begini, niki nggih pengetahuan saja ben ora gampang mengecap teroris, salah, bid'ah, kafir aja. Mulane dolane sing adoh, ngopine sing kental. Ben ora gampang nyalah-nyalah na wong liya. Dolane sing adoh, kanca batire sing akeh, kopine sing kental. Iya, kopi yo. Masyaallah. Ngolah. Allahumma shalli ala Muhammad. Mazhab Maliki ketika salat Allahu akbar tangane lurus. Mazhab Syafi'i Allahu akbar ana sing gaya kiye. Allahu akbar ana sing gaya kiye. Allahu akbar ana sing gaya kiye. Sing penting aja Allahu akbar.
Mazhab Maliki, Allahu Akbar. Mazhab Maliki, Imam Malik bin Anas. Kemudian mazhab Maliki tanpa bismillah sama sekali ketika Fatihah. Kalau mazhab Hanafi, mazhab Hambali sir, lirih. Umik-umik. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahman Rahim. Wis kaya Pak Haji Taslam pokoknya. Temenan kaya Pak Haji Taslam. Duh. Mazhab Hanafi, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Malik Hanafi, Hambali. Kalau mazhab Syafi'i, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bismillahnya jahar dibaca dengan keras ketika subuh, ketika maghrib, ketika isya. Kalau asar, duhur ya memang semuanya sir, lirih-lirih, pelan-pelan. Kalau mazhab Maliki, Allahu Akbar. Alhamdulillah, sama sekali orang anggap bismillah. Itu mazhab Maliki. Kalau mazhab Syafi'i, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki Yaumiddin. Mimnya panjang, iknopo kiraat hafs. Tapi kalau mazhab Maliki, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki Yaumiddin. Mimnya pendek, itu kiraat warsh. Apa bu? Warsh. Kalau sing mimnya panjang, hafs. Gih? Halo, dadi aja ngerti ini mung ye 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 ye. Dadi ngerti ilmu orang mung karepe la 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 ye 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 ye. TikTok TikTok anak apa pelan-pelan Pak Supir, pelan-pelan Pak Supir. Aduh, gue kerja anak sing anyar. Ya nafsuti, ya nafsuti, ya nafsuti. Aduh. Ya ora apa-apa TikTokan tapi ya aku dua nang ilmu nih. Dadi ngerti ben ora gampang. Oh, kaya salah. Aduh. Mazhab Maliki dewek, Hambali dewek, Hanafi dewek, Syafi'i dewek, tapi semuanya merguru satu sama lain. Paling sepuh mazhab Hanafi, kemudian mazhab Maliki, Maliki guru, Imam Malik guru ini pun Imam Syafi'i, kemudian Imam Syafi'i ini kul diguru napa arane dua murid namanya Ahmad bin Hambal, saling napa. Tapi walaupun murid sama guru-guru sama murid, tapi pendapatnya masing-masing karena beliau-beliau pendapatnya yo kuat-kuat dan duwe dasar dewek-dewek. Gini bangi. Iku mimnya pendek kalau Maliki, Syafi'i mimnya panjang. Terus mazhab Maliki kunut, kunute sedurung ruku. Kalau Imam Syafi'i setelah ruku. Qul huwallahu ahadunillahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami Allah liman hamidah. Kunut. Kunut. Tapi kalau mazhab Maliki kunute sedurung ruku. Kabeh ya bener. Sing nganggo kunut ya bener. Sing ora nganggo kunut ya bener. Sing ora bener, sing ora subuhan. Sing ora bener, sing ora sop, buan. Lho. Kabeh bener, cuma nek kula jenengan pada kuliah nang negara sing mayoritas Imam Malik, kemudian ajaran itu carane digawa maring pancasan mayoritas adalah Syafi'i, yang terjadi adalah fitnah, yang terjadi adalah saling nopo tuduh menuduh. Contoh kula jenengan sekolah nang Maroko, balik maring pancasan, wong nyatane S1 S2 sekolah nang luar negeri, otomatis guys apal bahasa Arab, wis fase bahasa Arab, kae mau kae bae sing kon ngimami. Ngimami sing rata-rata nang pancasan mazhab Syafi'i digawa dicekoki dengan langsung serta merta mazhab Maliki, yang ada adalah saling tuduh menuduh. Monggo pak Syekh, ngundangnya Syekh, orang kiai dok, Syekh, monggo Syekh, Syekh monggo, tafadol, silahkan, tafadol, silahkan. Temenan,
imame nembe bali kang Maroko nganggo ne mazhab Maliki, mburine makmume mazhab Syafi'i. Apa yang terjadi karena ketidaktahuan dan juga memang bukan tempatnya, bukan ranahnya, akhirnya pada tuduh-tuduhan sembahyang dadi ora khusyuk. Allahu Akbar. Sing mburi ngomong, tangannya lagi lara apa ya? Lagi sembahyang pada lo ya. Tangannya lagi lara, kayak ini nembi balik kang Maroko, tangannya lagi lara. Lagi sembahyang, kemudian Fatihah, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bismillah nang dike, bismillah nang di. Apa ketinggalan nang Maroko apa ya? Ketinggalan nang Maroko ya. Le. Kemudian Maliki Yaumiddin. Terus barang kunut, misalnya subuhan barang kunut. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Loh. Mburi langsung jejak-jejakan teroris, teroris, teroris. Kenapa? Karena tidak tahu mulane kula jenengan ayo ngajine sing jembar, dolane sing adoh, kancane sing akeh, kopine sing kental, ben ora gampang nyalah-nyalahna satu sama lain. Kira-kira urung mudeng takono karo sing ngerti, kira-kira ana sing kira-kira kurang pas takono anane tabayun jaluk sing sebenere ora mung jere-jere. Nggih napa nggih, sing penting ya ora mazhab Soekarno. Kita nang Indonesia rata-rata mazhabnya Syafi'i. Imam besar Masjidil Haram Syekh Muhammad As-Sudais Abdurrahman As-Sudais mazhabnya Hambali. Bismillahnya sir, begitu ngimami tang Istiqlal karena ngerti wong Indonesia rata-rata Syafi'i, maka bismillahnya jahar, berarti saling menghormati. Ora jere nyong kudu kaya iki, nyong kudu kaya iki. Mboten. Imam besar Masjidil Haram Syekh Profesor Dr. Muhammad Abdurrahman Muhammad bin Abdul Aziz bin Muhammad As-Sudais Al-Hajj, beliau saja mazhabnya Hambali. Bismillahnya sir, bismillah liri-liri, begitu ngimami tang Istiqlal beliau ngerti Indonesia mazhabnya Syafi'i, beliau menghormati dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim, dibaca dengan jahar, dibaca dengan jelas, dengan terang-terangan. Niku berarti inilah Islam, saling menghormati, saling menyayangi, bukan malah akekang abal Quran hadis seneng ngafirke marang liyane kafire dhewe gak digateke yen ese kotor ati akale, yen ese kotor ati akale, ayo sing lakoni sekabehane Allah kang bakal ngangkat derajate senajan asor tata zahire ananging mulya makom derajate ananging mulya makam derajati ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wat وَالدَّرَجِ عَدْفَ ذَيَّنْجِ رَدَّ الْعَالَمِيَّ أُهَيْلَ الْجُهُرِ
al-karamati wal-karami ya Uhaylal Diwal Karami Allahumma salli ala Muhammad. Mulani Mbak Ahmad Dahlan ketika tindak teng Jombang dere-dere sholat kali Mbah Hasyim. Mbah Hasyim ngimami, Mbah Ahmad Dahlan ngertos, Mbah Hasyim pakai kunut, Mbah Ahmad Dahlan tetap menghormati, angkat tangan, tetap membaca kunut. Ketika Mbah Hasyim sholat bareng Mbah Ahmad Dahlan, Mbah Ahmad Dahlan boten kunut, Mbah Hasyim yora maksa kon kudu kunut. Karena sing nganggo kunut ya bener, sing ora kunut ya bener, wong KPKP ana dasare, sing langkah dasare ora subuan. Nggih napa nggih. Cuma karena kita NU mari kita uri-uri ajaran ne Wali Songo lantaran Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Wong Jam'iyah Nahdlatul Ulama kula njenengan wis diprihatini kali Hadratus Syekh Simbah Yai Haji Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim Asy'ari Bu. Ketika mriyatini kula njenengan Jam'iyah Nahdlatul Ulama, mriyatini Suriah, mriyatini Tanfidhe, mriyatini Ansor Banser sekabehane. Lho, Mbah Hasyim Asy'ari niku setiap hari ora pedhot nglakoni salat arane salat hajat rong rakaat. Rong rakaat enreng apa enreng? Gampang apa gampang? Mudah apa mudah? Wong sembahyang dhuwur pe patang rokangat enteng, ngasar papat enteng, maghrib telu enteng, ngisa papat enteng, subuh pindho enteng. Apa maning mung rong rokangat lho, wong nyatane traweh 20 tambah witir telu pe enteng, jengkang jengking pledang-pleding enteng, ora ketang ngarep-ngarep kolek. Ora ketang ora apa-apa nggo moti pasti. Oh iya, dadi semangat ora masalah. Wong nyatane kula jeneng ngibadah be rata-rata pada karepe suwargane Gusti Allah, dadi semangat ora masalah. Lho, ketika kula jenengan ngerti Mbah Hasyim Asy'ari salat rong rakaat ora pedhot tiap malam menghidupkan tengah malam nyuwun karo Allah karena Mbah Hasyim Asy'ari ngertos kalawon sapa wong ndonga ing wancin dalu dongene banget ing landhep cara bahasa niku kaya dalan tol tanpa lampu merah, tanpa dalan bodol, tanpa hambatan niku jalan tol sapa wong gelem ndonga ing wancin dalu. Mulane cara bahasa Quran wa minal laili fata'an bihi nafil sanak asa ya ba'dzaka rabbuka maqaman mahmuda. Donga ing wancin dalu dongane gampang landhep dijabah karo Gusti Allah cara bahasa Al-Qur'an. Cara bahasane pancasan peluk barang. Cara bahasane pancasan kaya giye kalimate dirongokna. Podho gulang ning kalbu ing sasmita amrih lantip aja pijer manan nendra kaprawiran sing perwira kaprawiran den kaesti pesunen sariraniro sudan nendahar lan guling kalimate kalimate perhatikan podho gulang ning kalbu ing sasmita amrih lantip ati miti kenceng nabin lantip sasmita ana papa kerasa ana papa peka ana kabar apa apa wis dinger teni wis diwai ngerti peka carane ojo pijer ojo karepe mangan nendro ojo karepe mangan nendro turu nendra gue turu lanek nalendra artine raja ratu nendra turu ke bahasa kuna ngerti kuna bu kuna kue artine jamane aku urung anak kue kuna sing lebih durmaning niku kuna makuna aku urung anak mama ke aku iya urung anak sing lebih durmaning kuna lecit
kowe kunane nganti bapak mbah buyut canggawaring udah-udah gantung siwur tarangan bodoh lagi tepuk bosok ini banget yang guna gini bangke ojo pijer manganentra kaprawiran din kaesti perwira dadi wong sing perwira biyunge ora masak ya sing sabar ya ya bruwun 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 bayem nang paceran mbora sabar aja karepe di wutah-wutahna ki apa ki masakan iki kok enak diwutahna jeneng ora perwira ora nrimakna sing perwira dadak segala hal ibu ora masak ya wis priatin maring paceran pada bruwun bayem pada bruwun katu pada bruwun kangkung dimasak berarti wong perwira ora ngandel nasapa-sapa nggih napa nggih kaprawiran den kaesti sunan sarirane ra awake digembleng dengan cara apa sudah nendahar lan guling disudah apane dahare karo turune aja seneng mangan aja seneng turu turu nang ngisor longan turune dilong mangane dilong lantaran esuke awane puasa tirakat kemudian wengine melek tengah wanci dalu jam siji jam loro wengi padan jod banyu wudu gelar sajadah dan nyuwun karo Gusti mulane satria-satria sing ngamalaken kiye rata-rata ampuh kabeh sekti kabeh Raden Janaka Raden Werkudara Janaka karo Werkudara Janaka kan cilik bocahe ya Bu ya mulane ora ana Janaka lemu ora ana sing lemu bawor bunder kaya nduk asin anger Janaka cilik bocah ahli tirakat mulane begawan minta raga mulane ketika zaman minta raga niku gondrong mulane kula pernah gondrong kita ketok men keton mandan nom iya yeah. Janaka wonge cilik putih ganteng gagah dhuwur blangkonan Janaka suarane ya kewes, dirungokne kewes. Janaka, kula wonten adawu sabda pangandika ibu ingkang putra kula pun margono Janaka. Werkudara gedhe dhuwur. Kaya Pak Sukirno. Bratasena, brata laku sena, tegese kedunungan gajah sena. Bratasena kan gedhe dhuwur kaya Pak Kirno, Pak Lurah. Suarane ya gedhe. Duko Pak Lurah bisa suara gede kula mboten ngertos. Bratasena. Iya, aku Bratasena ya Gajah Sena ya Jagal Wilawa ya Putut Pujagiri Kanjeng Ibu. Iya, lho. Mulane anak Quran diwaca saayat sholawat diwaca wong siki zaman nih zaman TikTok ayo kulon jenengan dadi wong aja kerin zaman wong nyata nih hari ini teknologi penting teknologi apa penting mien titir urungan apa-apa nih ketimbang tutur siki tutur kalah daripada ketikan jari jemari sekali ngetik gutul maring Eropa sekali ngetik gutul maring India maring Pringdavan paring-paring dahpan yo. Kemudian penting anak-anak ada aja mung senenge karepe app bae ya aja mung karepe Mobile Legend tok ya ora apa-apa lah ya Pak dadi wong ki apa perlune dadi bocah apa perlune kon salat ya salat kon ngaji kon sinau kon HP-an ya HP-an kon dolan ya dolan aja ndilek HP-an bae mripate melas, pikirane melas, drijine melas, ake wong sindrom, ake wong kegawake lu gara-gara kesenengan menceti, mejeti, mijeti HP. Ngati-ati lu, besok wae aja kaya gue ya. Ngaji-ngaji, salat-salat wae HP-an wae belajar, dadi gunakan waktu sebaik mungkin. Oke, Dek. Silakan siki zaman TikTok. Ibune wong siki ibune tua-tua ning mandan lenje-lenje.
temenan kok anggar lagi bulan-bulan puasa lho karepe jaman corona kan apa-apa HP wong corona ora kena kut ora kena kumpul ora kena ketemu cekel HP. Halo guys dan Nini Wartiem Lenze luar biasa. Halo guys, malam apa pagi apa sore hari ini kami memasak ini lho diupload di video silakan ora apa-apa wong zaman milenial selawat didelah YouTube didelah TikTok ben wong dadi ngerti selawat scroll alqalbu mutayyam dadi apal alqalbu mutayyam ya Rasulullah Habib Syekh suara Habib Syekh ngerti sampean ya Rasulullah sandangamun andeng ya Rabbi ningi wangang daraji adventeng jing rotangal alam ya uhailan lancung tingi wangang lakarumi lah iya. Silakan diunggah nang WA apa nang YouTube nang TikTok. Ayo mas-mas iki apa bau? Al-Badar. Silakan ayo lagu selawat semenit, setengah menit diunggah nang TikTok. Nggih, Bu, nggih. Azan atawane Bilal Jumat. Ma'asyiral muslimin. Dengan nada-nada yang indah wong dadi cepet hafal. Wa zumratal mu'minina rahimakumullah ruwiya Nabi Hurairah radhiyallahu anhu annahu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam idza qulta li sahibika yawman sam'ati ansit wal imamu yadhubu faqad lagha wa man lagha falahu jum'atala dan sebagainya dengan nada yang indah wong cepet hafal beda nek Ma'asyiral muslimin. Wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Mantan suwe apale. Beda kalau nada yang indah silakan. Hari ini zaman milenial, zaman TikTok, zaman teknologi, ayo kulon jenengan bisa sing nyetir teknologi, menjadikan teknologi sebagai ladang dakwah, ladang kesainan kulon jenengan, muga-muga dadi amal jariah. Allahumma ya robbal luar biasa. Gini apa nggih? Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Salamu alaykum ya Rabbi ya shani wa daraji adban tayyaki Rabbal alamin ya uhayla al-jodi wa al-garami ayo sedulur jong lali ake wajib ngaji sapranatane go ngandelake iman tauhid bagus sesango mulia matine ya Rasulullah salamun alaikum ya Rabbi ashaki wa daraji adbatayyaki khatan alabi Allah ya uhayna al-juti wa al-barawi ayo ngelakoni sekapiani Allah kang bakal ngangkat
hajate senajan asor tata zahire ananging mulya maka mandrajate gampang kapucuk nafsu angkara ing pepaise kebiyaring donya iri lan meri sogi tonggo mula atine peteng lanis ya Rasulullah Allahumma salamun alaih ya Rabbi asyadi wa daraji al-badayyaki Rabbal alamin ya uhayl al-juhdi wal-karami Allahumma sallala Muhammad duhur petang rokangat enteng ngasar petang rokangat jarene enteng apa maning mung terima rong rokangat Mbah Hasyim As'ari ora pedhot dina-dina mriyatini kula jenengan minangka pengikut atawa jamaah atawa jam'iyah ing dalem Nahdlatul Ulama kula jenengan dipriyatini kali Hadratus Syekh Mbah Hasyim As'ari. Mbah Hasyim As'ari nglakoni sembahyang sunnah, sembahyang hajat rong rokangat. Sanggup? Rokangat pertama setelah Fatihah yang dibaca At-Taubah ping 40 ji. At-Taubah totale 129. Al-Kahfi rokangat kedua diwaca Mbah Sim ping 40 ji. Sedangkan totale 110 ayat. Kulo jenengan kon niru Mbah Hasyim As'ari bekangelan apa maning kon langsung Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dilarani ora tau mbales. Kanjeng Nabi ditutuk malah ngupahi. Mulane Kanjeng Nabi mengajarkan kesabaran walaupun masyarakat pancasan apa maning sing sipate si bocah enom kaya Raden Werkudar ora kena kesenggol omong, kaya Prabu Baladewa ora kena kesenggol omong, waning lutik ya kudu dadi kripik, waning nyenggol ya kudu remuk ambiar semak napa sewalang-walang. Cara bahasane wong Jakarta lo jual gue, lo jual gue kulakan maning. Kulon jenengan ditantang karo wong langsung deh kaya sipate Prabu Baladewa ngungal nadada iyo jagat iyo panur iyo jagat pramudito ilah dalah semuanya wani nantang nalindro mandro Prabu Baladewa kokrosono iyo wasik dulu dulu ngungal nadada reine abang suluk kayak kaki dalang dodo montam lere genetam kumut jawat batoning ladini drogocang undarandir hidupi mula cakra jajo banggawi ngawengis orang ngerti ya yang namanya marah-marah fal ghadabu yuzilul akla yang namanya marah-marah menghilangkan akal sehat wonge sekolah dhuwure kaya ngapa pinter kenang grajangin paribasan ngilmune tapi sing dipengpengna adalah marah-marah sing dipolpolna adalah marah-marah babar blas langkah ajine malah nggo gedhakan nang pono kawan sapa Baladewa nggo gojegan karo bawor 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 Baladewa lu kaya niku power Baladewa wilah dalah kledem kledem Baladewa karo bawor ngu gedakan nang bawor kenapa sing dipengpeng na sing dipolpol na senenge marah-marah gentak-gentak dan sebagainya kocap setan mlebu lantaran amarah nafsu amarah ora kelingan anak bojo kocap marah plek kocap marah plek wal ghadabu yuzilul akla wis pirang-pirang contone kalau kulon jenengan nuruti amarah
ora pandang sapa-sapa. Kok kekae kudu remuk, gelem ora gelem kekae kudu remuk, akhire mangkat nggawa Rubicon mobil. Mung gara-gara dilapori nang pacar, pacar sebarang apa? Nek bojo lah tanggung jawab, pacar ki nggo disirami ayam enak banget kae. Wacar ya. Wong genanyong mari ngene urung madang dadi kencot. Emang kok karep pakai jidah slam engko mangsora hak. Iya. Kono ngenteni nang marga sanang lengang-lengan ngenteni buka cor-coran macet gitu. Kekutule kapan. Ya Allah, inilah alhamdulillah saged dugi pancasan sehat Allahumma. Sing penting waras sehat perkara duit. Lah iya, wong nyatane kula jenengan ya perkara duit ya butuh duit. Duit jangan dijadikan tujuan, nek dijadikan tujuan akeh remuke. Karena tujuan kita bukan duit, duit adalah alat untuk menggapai tujuan. Tujuannya siapa kita? Tujuannya mulia, bahagia, selamat dunia akhirat lantaran duit. Kok bisa Mas lantaran duit? Gawe acara iki butuh duit apa butuh duit? Nyantuni bocah yatim butuh duit. Salat butuh duit. Apa butuh duit apa nang salat? Salat butuh duit, butuh apa Mas? Satrul aurat, nutup aurat butuh duit. Aurate wong lanang, auratul rajul, mabaina surah warukba antara pusar sampai lutut. Kulon jenengan tuku kain tuku sarung nganggo duit. Mukena ibune nganggo duit. Orang aku godong. Minapa iki? Nggih. Seneng ya udan, barokai udan, ya udan, barokai udan dodukulan pada dadi lu. Kadang kala menungsa mengira rezeki mung perkara duit, oke rezeki duit iya, tapi kalau menungsa mengira rezeki mung perkara duit, mulane Allah ngenyek menungsa kalimate innahu kana dzaluman jahulan. Menungsa banget zolime, menungsa banget bodone. Nek bodoh kalimate jahil, tapi nek jahulan berarti banget bodone. Anggep-anggepe sawangane katon-katone sing jenenge rezeki mung telung perkara Pak Lurah. Apa Mas Ulin? Siji duit, loro THR, telu BLT. Anggepe menungsa wong mati ketilem mung nang segara jere sapa. Anggepe menungsa sing arane mati ketilem keplepeken banyu nang jero kali jere sapa. 26 Desember 2004 Allah membuktikan wong mati ketilem padahal lagi nang jero umah tsunami Aceh. Mulane Allah ngenyek menungsa anggep-anggepe sing arane rezeki mung duit-duit dan duit. Dia tidak mengira masyarakat pancasan ngaji nyaman rezeki, ngaji kepenak rezeki, sholat garis sholat rezeki. Kulon jenengan tidak menyangka, kulon jenengan ora mikir ketika kulon jenengan dadi wong Palestine dianiaya nang wong Israel nang tentara Zionis nikah. Tentara Zionis kulon jenengan di ketika wong Palestine Filistin nikah, ketika sholat orang nyaman padahal lagi nyembah karo Allah, orang apa-apa lagi sholat Allahu Akbar langsung ditungi karo bedil. Ayo. Lagi sholat diteror sana sini, dikecam sana sini, di apa pejat sana sini, dituduk sana sini. Garis sholat bekangelan, karing nyembah pangeran bekangelan. Apa maning kulun jenengan kon seneng. Boten kita arep jalan-jalan, garis jalan-jalan maring kono kolam renang. Maring kono, jangan sebut merek. Mari ngono kolam renang pancasan. Mandan kono maring alun-alun aja barang nang kono apa-apa pirang panganan pirang-pirang kari dolan-dolan kari jalan-jalan ora dedut layan sementing nono dadi rela. Kari melaku bisa melaku sambaran rezeki, melaku sore-sore cara bahasa wong Sunda yang ngabu burit, jalan-jalan ngenteni sepur, jalan-jalan ngenteni apa rezeki. Lu wong sing paling cerdas adalah orang yang mampu bersyukur dalam segala keadaan dan tidak di
didikte oleh keadaan wong desa karo wong kota, asline cerdas wong desa. Nek wong kota karena keinginane muluk-muluk, anggone bersyukur yang ngenteni keinginane tercapai. Nyong bisa bersyukur Mas, tapi engko nek engko nyong dadi bupati. Kok nyong bisa bersyukur Mas, engko nek perusahaane nyong lancar nembe nyong bersyukur. Si hebat wong desa. Kenapa? Syukur orang ngenteni dadi bupati, bersyukur orang ngenteni dadi camat, bersyukur orang ngenteni perusahaane maju mboten, bisa urip, bisa menikmati kopi, bisa menikmati udu tujuh mengkretek lewian kepungan membengi. Nyelempit nang kupluk, gepeng kupluk kebe Sabang mentul-mentul kaya kae. Dibuka kupluk ke ana udute ya Allah alhamdulillah karo pah po nang buritan karo ndeleng kukus blondro pah po lho seneng baru kaya bisa ngrasakna nang kopi lesan dengan enteng mengatakan alhamdulillah mripatku bisa buka nyawaku esi ana udut ana rasane kopi ana rasane mung sepele kopi karo udut kenanggo lantaran alhamdulillah ke wong sing paling cerdas carane bahagia adalah nomor siji duwe ati sing ayem carane ana loro siji gede syukure nomor loro aja gampang deleng nikmate wong liya apa maning bergantung maring wong liya. Ina bangi, kunci bahagia jane mung siji tok kuncine apa bu? Aja kakean deleng nikmate wong liya. Nek kulon jenengan kakean deleng nikmate wong liya, deleng sebatas deleng go motivasi ora papa. Wong kulo diparingi ijazah saking guru-guru kula. Nak, wong kowe bocah nom. Lagi apa-apa kepengin nyakit diwaca. Napa Mbah Yai? Kowe pengin apa? Ya warna-warna pakai jenenge bocah nom ya kepengin apa-apa warna-warna. Oh iya, mobil pengin, motor pengin, rumah pengin, apa-apa kepengin dan sebagainya kepengin, wong jeruk be kepengin. Warna-warna kepengin, panganan kepengin, pripun Pak Yai? Nyah tak paringi jasa. Setitik banget napa didongani, dicekel jek sing kok senengi. Kursi apik banget tatane, apik ukirane sae banget, apik banget. Wong seneng banget karo ukiran jati. Cek bismillah karo disolawati Allahumma sholli ala Muhammad karo didongani, dongane setitik banget. Apa Bu? Bismillah Allahumma nular. Sepele penting Allahumma nular seneng karo meja cek Allahumma nular seneng karo kursi cek Allahumma nular seneng karo blangkon cek Allahumma nular seneng karo gedang cilik-cilik teh kiaran apa gedang apa ulin gedang ulin cilik abang hati-hati teman ya yakin lah apik banget ya cilik tapi kan manis gedang susu gedang ulin de memang wong Jawa niku kepanggonan sing cilik-cilik anggere ana sing gede nggo wong luar negeri jambu nek gede apik jambu Bangkok ayam gede-gede ayam Bangkok nduk lehur sing gede nggih tapi nek apa ayamnya cilik ayam Jawa gulane ireng gula Jawa ya memang wong Jawa kebagian yang cilik-cilik iya gedongnya gede-gede apa-apa di gede-gede Bangkok apa nek apa Bangkok apa-apa Bangkok apa-apa Bangkok gandul California sing cilik-cilik kunreten Jawa wong Jawa kebagian yang elek-elek bu tapi kan gede tirah tate kaya Raden Janoko Raden Arju Junat cilik tapi otos cilik tapi mantep ya gitu ulin Allahumma sholli ala Muhammad loh kula jenengan ngerti kuncine bahagia aja keseringan deleng nikmate wong liya akibate adalah ketika kita sering banget deleng nikmate wong liya atau kepo nikmate wong liya akibate kula jenengan ora bisa menikmati nikmat yang telah berikan dari Allah untuk diri kita sendiri ketungkul sibuk deleng uripe wong liya nek kekayaan deleng nikmate wong liya akibate tumbuh penyakit hati penyakit badan kena diobati kenang apa kenang dampak kenang herpes tambane ya salep herpes atau disembur karo dubang nini sing oli bujang
Nini Randa sing oli bujang kan jare kaya gue nek kenang dampak jare di sembur karo dubang itu abang. Itu abang karo siapa sing nyembur? Randa sing oli. Pancen wong Jawa cerdas kok. Walaupun jare ketoni cilik-cilik kaya mau kula aturaken tapi cerdas, mbu kepriwe. Tapi ora masuk akal tapi mari. Contoh ya Bu ya, contoh. Ana wong ketibanen duren, sikile mlempuh ketibanen duren. Disuntik kaya ngapa kaya ngapa ora mari-mari. Tapi ahli duren ngendika, gue ketibanan apa? Duren. Goleti duren sing nibani, dibuka isine dioles nanang sing ketibanan, let suwe, ora suwe, mesti kempes. Buka priwe, ora masuk akal tapi dadi. Di luar nalar, tapi dadi. Aning, mimisen. Mlep, apa? Metu? Getie, Kang Ir, irung. Gue mbukti sumpel karo mendroan. Ora bakal mandep. Disumel karo martabak atawa karo gedang karo jeruk sekalian gedene semene nggih. Ora bakal mandeg. Begitu wong Jawa ngerti pengapesane mandeg apa Bu? Oke. Suruh. Suruh dibundel-bundel di kablondo-blondo digulung, dijejelak nang irung magbleng ora let suwe bakal mandeg mimisane. Mulane nek esuk ana wong mimesen ditakoni ki tambane apa? Tambane jere Mas Ulin, suruh sing paling landep adalah suruh abang gambar Soekarno Hatta. Suruh abang gambar Soekarno Hatta. Wong Jawa niku mbuk kepripun? Ketone ora masuk akal tapi dadi. Contoh maning. Wong anyang-anyangen. Sing anyang-anyangen apane sing dijiret apane? Wong kena beleken jere kon diu sapi karo uyuhe dheweke. Tukok wong Jawa niku masyaallah. Memang wong Jawa niku ketone cilik-cilik kaya kados kula jenengan iki beda karo wong Eropa kon gede-gede dhuwur. Wong Cina Jepang sipi-sipi tembem-tembem, wong Afrika ireng-ireng, giliran wong Pancasan ya kaya kiye. Ya padha wae karo Cilacap karena kono maos arang rena ya kaya kiye, cilik ya ora, gede ya ora, dhuwur banget ya ora, ndek banget ya ora, ireng banget ya ora, putih banget ya. Ya kaya kiye. Wong panganane terima kluban. Karo mendroan, ngrekana-kana daging-daging ku ngarep daging-daging wong Eropa daging ta, daging lah wong kene, krontol. Gatot oyek. Wis pokoke tapi kan sakti-sakti, bisane sakti-sakti mangan bakso bengo jari. Bakso apa? Bakso krikil. Bakso mercon. Sing paling bahaya bakso granat, sing lebih bahaya maning bakso beranak sing metengi sapa iki. Bakso kober beranak. Lho temenan. Wong sing paling ampuh asline wong Jawa. Kenapa? Hanya orang Jawa sing mampu mangan godhogan beton. Beton dipangan. Beton dipangan. Sayur paku dipangan. Apa maning? Molen. Molen gede-gede kaya kaya nggawani semen. Molen dipangan. Sing paling parah maning, sing paling parah tapi hebate wong Jawa. Wong Jawa adalah mampu mangan sesuatu sing gandaro mangan pe mendem wujude gadung. Mbah Yai, kita kelingan cerita Mbah Manap Lirboyo. Mbah Manap Lirboyo, Mbah Abdul Karim Lirboyo. Ketika mbubak alas datekna pondok Lirboyo, Mbah Karim utawa Mbah Manaf niku kan apa? Tirakat ngrowot 56 tahun tirakat napa ngrowot dadi mboten dahar sekul mboten dahar sega mboten dahar nasi ora mangan boing dam dami sing didahar ya seliane niku pala pendem ana wujude apa boleh-boleh dia kowe boleh muntul ganyong bisono budi boleh nyebutin butin asoke urusane sing penting kudu napa. Nah, suatu ketika budine Mbah Manep dicolong nang Gandarwa. Ya tangane gedhe-gedhe niku rambuté diut. Mbah Manep kerasa kedening budine nyong selat suwe entong, anu kepriwe jago sing mangan nyong tok kedening selat suwe entong, diteliti oleh Mbah Manep oh ternyata secara tidak sengaja Mbah Manep menangi kue anak Gandarwa tangane diut-diut ngrogowi budin, ngrogowi ganyong, ngrogowi gembili dijiot karo Gandarwa dipangan. Akhirnya Mbah Manep pinter akali hebat apa di ora-ora dilara-lara ora tapi dikerjani. Kerjane iki Gandarwa. Apa kue mau ana buti disingkiraken, kabeh singkiraken karo Mbah Manep digenti karo gadung.
Akhire gandarwane sidane nyolonge gadung mangan-mangan gadung. Tengah wengi Lirboyo angin puting beliung muter-muter kae kae ngrusak segalane mergane apa? Anak gandarwa mendem gadung. Lagi gandar mangan gadung gandarwane mendem kok menungsa masyarakat pancasan hebat mampu mengolah sing maune racun isine mung racun tapi dadi panganan gurih panganan nikmat wujude sriping gadung nek wong ora Jawa oh ora hebate wong Jawa luar nganti wong luar niku kamigilan karo wong Jawa kalau wong luar negeri arep mati ni wong bedil dor arit truk. Tapi wong Jawa duwe telung perkara, ora nyenggol ora ngapa, tapi wonge kena siji mampu nyolong tanpa maring sing duwe umah jenenge ngepet. Loro mampu nyenengi wong wadon tanpa mengatakan I love you de ora. Ora basa-basi jenenge pelet. Sing nomor telu mampu mateni wong tanpa bedil tanpa apa tanpa rawa rontek tanpa apa jenenge santet wong Jawa telung perkara kiye duwe kue asal mulane kepriwe masulin kaya kiye dadi ngerti ceritane gemien wong sing paling apik adalah wong sing mampu moksa. Moksa kue ilang raga ilang nyawa sak ragane carane adalah nomor siji adalah ngelakoni tirakat tirakat de ben wong ki aja nganti ana sing kenal maning sing mone presiden ya priwe carane turun derajate dadi wong bi ya sak dadi ora digira-gira ora dimulyak-mul yakna nomor loro nglakoni kabumian kabumian kuwi apa bu kabumian adalah nglakoni sipating bumi bumi kae ditekidek malah padet bumi dipacul malah dadi subur bumi disugi kotoran sapi kotoran wedhus kotoran ayam malah dadi apik subure menungsa semakin ditutuk semakin difitnah semakin dihinakan menunjukkan kualitas kehidupannya kaya sipating bumi kabumian terakhir nomor tiga lakoni upawasa apa gue puasa ora mangan ora nginum ora kumpul bojo sing bisa wong sing tertentu tapi wong biasa ngelakoni rata-rata pada gagal ketika ora mangan ora nginum ora kumpul bojo tapi pikirannya kelingan weduse nang umah akhirnya mandeg, wis mandeg nang pertengahan jalan, gede ni maning ora bisa, nyiliki maning maksud ilang ora bisa, hasile cenglot utawa ni betara karang, jadi ni nang pancasan ana wong adol cenglot, aja dituku larang kue produk gagal moksa. Nggih, arep gedhe maning ora bisa, arep cilik maning ora bisa. Tapi kaya dene Gajah Mada saged wong jiwane jiwa kesatria. Karo sing gawe urip temenanan kondur teng mriko ilang raga sak nyawane, ilang nyawa sak ragane moksa. Lah wong-wong wektu niku padha ora bisa kangelan akhire milih dalan singkat yaiku nglakoni ngraga sukma. Carane adalah kemaksiatan alirane arane aliran Bhairawa Tantra Pancamakara nglakoni kemaksiatan muter wonge nang tengah-tengah puteran anak tumpenge anak ingkunge ingkung wis anak tapi ingkunge waktu semono udu ingkung ayam udu ingkung wedhus udu ingkung kebo udu ingkung sapi ingkunge daging menungsa. Nggih, Mbah. Masya Allah, Masya Allah. Lah, kue Bhairawa Tantra Pancamakara kemaksiatan dumbar. Karepe apa? Kemudian minumane minuman khemer, minuman sing memabok, mabokan. Wonge pada wuda muter tapi pada wuda. Akhirnya apa yang terjadi? Ben atine tenang, lakonik. Seks bebas, ben pikirane tenang, ngelakoni minuman keras, ben wetenge ora kruyuk-kruyuk, mangan tumpeng, ben atine menang, anyawane anteng, mangan daging menungsa. Akhirnya datanglah waune adalah Maulana Ishaq, kemudian genti Sunan Bonang. Bonang Sunan Bonang akhirnya wong-wong Bhairawa Tantra pada Melayu maring ngulon maring Jambang Sukabumi maring Pelabuhan Ratu sing maring ngetan maring kenapa gunung ka kawi ngetan Alas Purwa Banyu Wangi sing maring ngidul maring Srandil maring Selok dan sebagainya maring apa laut kidul
geger kabeh. Akhire wong sing isih padha urip nikah padha ngaku kalah. Kula tobat njeng Sunan, tapi kula jadi pateni. Ya wis, ora tak pateni, mlebu Islam. Nggih, nggih, kula mlebu Islam. Lha niki pripun iki ana cara tumpengan? Tumpenge tetep tumpeng. Tapi direhab karena seorang ulama adalah kayak bengkel. Bengkel motor sing teka maring bengkel, Pak. Kira-kira motor anyar apa motor bodol? Motor bodol. Mulane seorang kiai ngerangkul preman, ngerangkul apa wong begalan apa malingan apa. Lah wong sing sampe ketus niki, niki mboten jeren dakwah mboten, niki adalah tambah-tambah ngilmu. Jenengan niki tindak teng mriki mung woro-woro lewat toa, lewat kertas sami rawuh. Jenengan niku sedaya penduduk swarga kabeh. Mantep apa mantep? Yakin apa yakin? Kudu yakin, optimis. Gusti Allah seneng wong sing optimis, ora seneng wong sing pesimis. Berarti ora orang regani karo ridane Gusti Allah. Sing optimis, sing mantep, sing yakin. Sing penting pada nyuwun ridane Gusti. Iya. Sunan Bonang kepriwe? Bareng melu karo nyong. Nggih, ning kula jadi pateni, ora ora tok pateni. Mlebu Islam. Nggih, Jang Sunan kula nderek Islam. Ning mripun niki muter-muter tetap muter, tapi aja budak katoki kelambeni. Nggih. Kemudian apa? Kemudian tumpengnya kepriwe? Tumpengnya halal, halal. Inggungnya kepriwe? Gente, masa menung mangan daging menung haram. Napa? Sing halal, ayam. Oh nggih, inggungnya inggung ayam. Terus apa maning? Banyune ki apa? Minuman keras. Gente, aja minuman keras, aja khamer, memabukan. Gente, napa Pak Anunjang Sunan? Gente, banyu putih, kopi, teh, susu dan sebagainya sing napa? Hal halal. Mantra ngeraga sukma ganti kalimat tauhid la ilaha il. Bengkel bukan ngerusak, bukan mentrungi, bukan menghakimi, tapi dandani nampak sing elek didandani, dikentes diapa-diapa perlu nedati apik. Karena seorang ulama adalah mereka yang memandang wajah umat Kanjeng Nabi dengan penuh tatapan kasih sayang. Cara bahasane adalah al ulama yanzuruna ilal ummah bi ainir rahmah. Seorang ulama adalah beliau-beliau yang membaca dan memandang wajah-wajah umat Kanjeng Nabi bi aini rahmah dengan penuh tatapan kasih sayang. Contoh piyai Banjarnegara naminipun mboten usah ngerti jenenge. Piyai Banjarnegara niku desane teng Parakan Canggah. Niku matur kali Mbah Hadi Giri Kesumo Demak. Mbah Hadi Giri Kesumo Demak niku ditekani disowani karo preman. Kula nuwun, Mbah. Nggih. Mbah Hadi niku piyane alus. Nggih. Napa Mas? Kula badhe nyuwun wirid. Suarane keras karena apa? Preman, gentro. Kula badhe nyuwun wirid. Nggih, nggih. Wirid nggih napa Mas? Wirid ben usahane kula lancar, usahane kula kepenak hasil akeh. Oh nggih nggih nggih. Jenengan usahane napa? Usahane kula niku maling. Lho, nggih. Usahane kula niku begal, ngrampok, maling. Kulo nyuwun amalan Mbah, kulo nyuwun wirid Mbah, kersane kulo apa ngerampok oleh akeh, oleh maling oleh akeh, ora kewenangan kemudian oleh pirang-pirang batine akeh Mbah, kulo nyuwun wiridane Mbah, kulo nyuwun amalan. Kalau kulo jenengan memandang mereka dengan tatapan kejahatan dan nopo kekerasan, mesti kulo jenengan ngurak preman. Balik, butung gone preman. Balik. Tapi Mbah Hadi mboten. Ya ya ya, ngene-ngene. Lenggah jagong grok. Akhirnya Mbah Yai damel kopi. Niku premane kon ngunci kopi. Lho, seorang kiai besar, pondoke gede, santrine ewon-ewon dengan sendirinya ngelayani preman. Dengan sendirinya orang perintah siapa-siapa gawe kena kopi. Kopine digawe eman-eman ora dinum. Gue tamune. Alhamdulillah. Bonas sambun. Yes, ayo saiki maring buri masjid. Nang buri masjid kue ana blumbang gede, kolam gede. Kue wis sayang wudu dereng Mbah. Mereka ini urung bisa wudu. Ya yuk, saiki jegur, silem, ciblon nang jero kolam. Aduh saya kecekel, wudu neket cekel. Wong nyata ini urung bisa wudu. Gih Mbah, sampun Mbah. Ya wis mentas. Gih Mbah, mentas. Ayo saiki ngelakoni sembahyang hajat. Kulo dereng saged salat, Mbah. Urung bisa salat. Dereng, Mbah. Ya wis kowe ndeleng bae. Wis ndeleng melu ngelakoni alon-alon. Nek bae ruku, kowe ndingkluk,
nek mbae sujud kowe nglabruk. Nggih, Mbah, siap. Hih. Rampung salat hajat rong rakaat, Mbah Hadi ngendika, "Mas, nggih, Mbah. Kiye ana wirid. Ya muga-muga kowe le dadi maling oli akeh. Ngerampoke kepenak." Nggih, Mbah, siap-siap, seneng banget. Siap-siap, nggih, Mbah, siap. Napa, Mbah? Semangat. Semangat, Mbah, kula semangat. Iya. Carane kaya kiye. Kowe jagong nang saka jero masjid bagian wetan kidul jagong sing diwaca Allah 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 karena preman urung terbiasa wiridan dadi sing kepenak Allah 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 bahkan wong arep mati sakaratul maut ya Allah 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 nek diwarai la ilaha illallah marase adalah mbok nang kalimat la ilaha kelek tidak ada Tuhan ya wis ateis la ilaha tidak ada Tuhan mati mulane cara gampangane Allah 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 tapi tenang saja masyarakat pancasan senenge tahlilan karena manusia akan dimatikan sesuai dengan kebiasaannya. Ketika kulon jenengan kebiasaan la ilaha illallah besok kulon jenengan mati digawe lanyah digawe enteng digawe gampang ucap la ilaha illallah Allahumma ya robbal Allah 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 diwaca gina pinten jam mbah proses suwe-suwe menurut ceritane kiye jere kowe kon maca Allah Allah cukup 40 dina 40 dina mbah iya siap siap preman kon wiridan petang puluh dina siap siap kon nyolong gagah wiridan ya gagah ngerampok gagah wiridan ya gagah siap mbah jangankan petang puluh dina sewu dina insyaallah kulo bakal saged mantep wong nyong maling be kuat apa meneh kon wiridan ya kudu kuat ya anak api ke mentale mental kesatria siap wah petang puluh dina teman nanti baca Allah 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 ati ini digembleng Allah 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 meripate ngeruh seorang kiai sepuh gelem ngerangkul preman gelem ngerangkul tukang begal gelem ngerangkul tukang maling meripate weruh dina-dina mbah yai padahal santrine akeh dari perintah sing apa mbah yai mboten jujuki panganan piyambak kowe aja pisan-pisan lunga kang papan kene kecuali batal wudu nguyuh ngising ngentut nggih mbah kowe panganan tak jujuki, kowe minuman tak jujuki, tak jamin panganan. Nggih mbah, siap. Wiridan Allah, atine digembleng Allah, Allah, Allah. Fisike kon jagung nang jero masjid, ngadep kelawan mimbar, ngadep kelawan sajadah, madep kelawan kiblat. Fawalli wajhaka syatrul masjidil haram. Wong nang kana ana inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lladzi bi Bakkah mubaraka wujute Ka'bah sing diberkahi karo Gusti Allah ngadep kiblat atine digembleng Allah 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 mripate nyawang sajadah jagongi sajadah ngadep kiblat ngadep Ka'bah waktu itu nopo mripate tambah lagi lantaran nyawang seorang kiai sepuh gelem-geleme ngulo wentah preman ngerangkul preman panganan dijujuki dewek padahal santrine akeh tapi nggawa panganan dewek nggawa nampan dewek preman dilayani nang kiai rampung patang bodoh dina bahati ngendika yo nak rampung ayo maring dalem mau kan masjid ayo maring dalem nggih nggih mbah siap berangkat wis kowe wis lulus ujian petang puluh dina kowe arep bali balia arep nyolong nyolonga arep begal begala arep maling malinga tak jamin waras selamat duh coba kowe arep bali balia arep nyolong nyolonga arep begal begala terserah tanggung waras selamat dijamin karo kiai nyolong ora kewenangan ngerampok oli akeh dijamin nang kiai ne tapi apa yang terjadi preman yang ngendika mboten mbah kula tak ngriki mawon kenang apa bukane kowe tak kamaringane njaluk wiridan ben nyolonge akeh ben ngerampoke oli akeh
Nggih, Mbah, pancen kaya niku sing karepe kula awal kaya niku, tapi atine kula digembleng, awake kula digembleng, pikiran kula digembleng, mripate kula werus semripat-mripat semata-mata ana Mbah Yai gelem ngrangkul bajingan kados kula, gelem ngrangkul bangsat elek kados kula, Mbah Yai santrine kathah gelem jujuki panganan go preman, gelem ngenter panganan go preman, ngrangkul preman, Mbah kula mriki mawon, kula nyuwun digolo wentah ati kula. Kulo nyuwun diwejang ati kulo. Ya kaya kue, iya barokah Mbah Hati nampa preman digembleng dituruti apa karepe atine selat suwe amo atau saka yang apa watu nek terus tetesan kelawan banyu ora let suwe bakal le bolong luar. Kalau tidak dengan akhlak yang indah, orang mungkin anak preman gelem meretobat. Preman dikerasi tambah keras, preman diatosi tambah atos. Kamriwe ngomong apa? Kaya Prabu Bala Dewa, tapi Mbah Ya menampilkan akhlak yang indah kaya sipate Kanjeng Nabi. Luar, akhirnya preman tersebut dikulowentah oleh Mbah Hadi, kemudian diwejang Quran, diwulang kitab, diparingi amalan-amalan, wis nak wis titiwan cine kue Bali. Bali yo ning desamu walau kolilan ora ketang setitik amale amal-amale saka mbahe ilmu ka mbahe diamalno ning desamu yo muga-muga ora ketang setitik ana manfaate nggo masyarakat desamu. Nggih Mbah kondur kemudian dadi guru dadi kiai bahkan dadi mursyid thariqah. Cuma mboten nenten sing nerasaken wong karena Mbah niku mboten kagungan keturunan. Apa pelajarannya seorang ulama? Karena ulama adalah pewaris para nabi, terutama Kanjeng Nabi marisi rong perkara pada para kiai, siji ilmu, loro akhlak unggah-ungguh, al akhlak fauqal ilmi, unggah-ungguh tata krama adab di atas ilmu. Dengan etika, dengan kasih sayang, nyatane berapa banyak 2/3 bahkan masyarakat jagat gumirat dari umat baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi. Kita kelingan cerita sejarah ketika Nabi Muhammad berdakwah dilempar pakai batu oleh orang-orang Taif. Sampai jeng Nabi kami gilan jeng Nabi berlari teng kebon anggur direwangi oleh malaikat. Malaikat siap siaga wis nggawa gunung rong gunung. Jeng Nabi kula mboten terima jenengan dilempar pakai batu, izinkan kula jeng Nabi wong Taif tak antem karo gunung diantem sepisan mangsora remuk dadakan gelangsaran jerbabah remuk kabeh. Tapi jeng Nabi ngendika aja angger kowe malaikat ngremuk wong Taif nganggo gunung mengko wong kae mati kabeh. Angger kae mati kabeh nyong ora duwe harapan ana sing mlebu Islam. Tapi wonge bandel, bandel-bandel lah muga-muga tak dongakno anake mlebu Islam. Nek dereng ya muga-muga putune mlebu Islam. Sipate Kanjeng Nabi dilarani malah dongakna apik. Apa dongane? Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah ridailah mereka fa innahum la ya'lamun. Mereka tidak tahu. Begitu sabare Kanjeng Nabi, begitu etika indah Kanjeng Nabi, akhlake Kanjeng Nabi, barokah indah akhlake Kanjeng Nabi, nyatane dadakan bisa kata sangat sing dadi umat baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma luar nikilah kulon jenengan direwangi karo toya udan jawah niki rahmate Gusti, rahmate Gusti. Alamate anat saleiku papat ba'dane mu'min anut ing syariat kang dihen lesane alus ngendikane kapindo mulia agen ing wong tuane. Alamate anak saleiku papat tandane mu'min anut ing syariat kang dihen lesane alus ngendikane kapindo mulia agen
ing wong tuane ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asyadi wa darani anfat yaji hadal alami ya ulail al-duhi wa darani kambing telu asik ing bocah cilik-cilik koko marang sedulur kegawe becik kambing telu asik ing bocah cilik-cilik koko marang sedulur kegawe becik kambing bapak amal anut ing elmune dadi tanggung jawab orang ngamurane kambing bapak amal anut ing elmune dadi tanggung jawab orang ngawurane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyadi wa darani a'zad yanji radal alami ya uailal juh wal karami iku saking ulama awet tutur alamate becak ingkang dadi iku saking ulama awet tutur alamate becak ingkang dadi jujur moga-moga kita bisa ngelam baik dunia akhirat rana mobilai moga-moga kita bisa ngelam baik dunia akhirat rana mobilai ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asyadi wa darani anfat yaji radal alami ya ulailal juhdi wal karami ya ulailal juhdi wal karami ya ulailal juhdi wal karami rasane carane bahagia ana loro siji duwe ati sing ayem loro ditresnani karo Gusti duwe ati sing ayem carane ana loro siji gedhe syukure loro dadi wong aja bergantung gampang bersandar maring menungsa pada-padane menungsa nek sandarane menungsa jelas isine mung kecewa tok lara ati tok nggih napa nggih sing nomor loro aja ngaku bahagia sing temenanan nek urung ditresnani karo pangeran carane golet ridane Allah lantaran ridane wong tua siji uripe ayem aja gampang deleng bandane nikmate wong liya nek ketungkul ketungkul dan ketungkul deleng nikmate wong liya isine malah mededeg iya ya nek nggo motivasi ora apa-apa tapi nek timbul iri drengki lho gak bahaya ta
kakek ndeleng nikmate wong liya sibuk ndeleng nikmate wong liya ora kober ngurusi pegawean ora kober ngurusi prospek ke depan ketunggul ngurusi uripe wong liya tanggane tuku kijang tangi turu gojang-gojang tanggane tuku Avanza tangi turu karo ngelus tanggane tuku sedan ora waras malah tambah tanggane tuku pajero atine panas njaba Allahumma iya nama loro carane bahagia sing temenanan ditresnani karo Allah nggih nggih tresnani karo Allah carane kepri masulin kita punya tangan kanan Allah nang dunya sapa wujude wong tuwa ridallah fi ridha walidain sukhtullah fi sukhtil walidain mulane kula njenengan pada seneng ziarah seneng mboten Bu ziarah ngendi ziarah maring Rita Supermall ziarah maring korpe jalan-jalan ya ora apa-apa lah ya nakalane jenenge mripate jaman siki ya karepe ya sing indah-indah sing mewah ya ora apa-apa ya nggo hilik pisan-pisan ora apa-apa ning aja keseringan marai boros pisan-pisan ora apa-apa jenenge ya ya ketang mung tuku cimol nang kana mbok ora ora seblak ora seblok maring kuburan kula seneng Jami'an Nahdlatul Ulama Mbah Hasyim Asy'ari wong NU nglakoni ziarah kubur ketika pancasan mlebu bulan Rajab bulan Sadran sibuk pada ngolet utang-utangan go mangkat ziarah Wali Sanga ribut pada ngolet duit go ziarah Wali Sanga kula seneng kula nggih seneng ziarah Wali Banyumas Syekh Makhtum Wali Karang lewas gubakan gajah dalam santri kidul kulon lor juru papat ora nganti keri ayu alon-alon do kelingan karena laula murabbi la ma'arofna robbi laula ulama la ma'arofna al anbiya kalau tidak ada kiai kula jenengan ora kenal karo Allah laula ulama nek nang Banyumas ora ana ulama la ma'arofna al anbiya kula jenengan ora bakal kenal karo Kanjeng Nabi karena para kiai adalah dadi lantaran jembatan kita bisa kenal karo Kanjeng Nabi bisa kenal karo Gusti Allahumma mulane ayu tapi kok kula yakin Bu jenengan getol ziarah Wali Sanga nang ngene lan jenengan bisane mangkat kaji si ujar-ujar anu kepriwe bisa ning umroh si anu ngapa tilik makom tilik petilasan tilik Ka'bah tilik Hajar Aswad tilik Ka'bah tilik Hajar Ismail tilik Sofa Marwah tilik bangsane lembar jumroh tilik ini itu teng Madinah teng menar teng napa masjid Nabawi masjid Kuba dan sebagainya tilik mereka-mereka ziarah jare-jare ngapa ziarah mula niku lho jenengan ziarah makam-makam niku ya diniati latihan umroh latihan apa latihan umroh latihan latihan mung kula jenengan ado tekan makam Madinah jare-jare ngapa ziarah jeng sinten Kanjeng Nabi ziarah semuanya kita kelingan ziarah mereka baik makam utawa peti lasani ku ziarah ngalah barokah tanah suci ngalah barokah Mekah Medina tempat mudune Quran Makiyah Madaniyah Mekah Medina duh kebahaya ta enggih tapi kalau yakin Bu jenengan seneng ziarah Wali Songo kayang apa kok kulo yakin jenengan ajar para barokai Sunan Kalijaga ajar para barokai Sunan Muria ajar para barokai Sunan Derajat Sunan Bonang apabila jenengan duwe wong tua nang pancasan naji barang sedo tapi makame kuburane wong tua ora tau diziarahi babar blas silahkan ziarah Wali Sanga kulo ya seneng ziarah Wali Sanga seneng modele modal seneng ketika kulo jenengan ziarah Wali Sanga
sing perek mawon mriki wali maktum wali karang lawas pasir luhur kulon jenengan jagong grok sing diwaca attahiyatul mubarakatus salawatu taibatu lillah assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin ya hayyu ya qayyum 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 ping pinten ping pitu tapi tulung ngaja kebanteren nek kebanteren dadi yo kayu kuyu kayumu yo kayu kuyu kayumu yo kayu kuyu kayumu malah rebutan kayu dadine lah ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum qayyum jangsun kali joko lha niku faedah apa ngendikane Al Habib Umar Mutahhar dari guru-guru beliau niku faedah adalah cara wong gawa punjungan jujuki maring umah tangga teparo ora mung jujuk-jujuk tok tapi ditemoni karo sing duwe omah karena semua ulama semua wali roh-roh itu artinya kehidupan nek ana nang pancasan wong mati sing mati mung awake tok sing mati mung ragane tok, sing mati mung karoserine tok, sing mati mung wadahe tok, tapi ruh selamanya hidup, ruhnya rasul, ruhnya nabi, ruhnya wali bisa jalan-jalan. Ruh kita sebetulnya bisa jalan-jalan, cuma karena akeh rusake, ya sing ngrasani tanggane, sing nyolong peleme tanggane, sing nyolong jagunge, nyolong petike tanggane rusak ruh kita, akhirnya dadak digembleng nang malaikat, dikekang oleh malaikat. Asline ruh kulon jenengan ya bisa jalan. Jalan sing dipendem mung jasade sing rusak mung ragane entong dipangan kae uler-uler apa kae wujude apa nang jero blatung-blatung entong mung jasade mung awake tapi ruh selamanya hidup karena ruh selamanya hidup melanjutkan perjalanan mulane butuh dongane sing nang alam dunya kanthi dasare robbana ghfir lana wali ikhwanina alladzina sabaquna bil iman Allahumma amin Allahumma ya robbal. Gina bangki, semoga moga malam ini malam apa sih? Malam minggu wage, malam minggu wage, minggu ini lima wage ini papat, lu sanga, kibet bintangnya sanga, NU nih kak, ciro lu dure lima ngisore loro ngisore maning loro loro lima lima papat biar papat loro, ibre lima lima lo, ibre lima papat sanga, lima papat papat loro. Patang angka bak, iya sareng ngono lah. Ngono di mistik ngono, ngono. Ora apa-apa. Anggeren jenengan bisa njedur napa patang angka tekat sungi jempol. Tapi ini bangsane slot-slot kaya nikak nyong ora cocok. Tapi ini jenengan duit 1000 bisa detik na 5 juta 10 juta njedoraken bandare tekat sungi jempol. Nyong ora ngomong boleh. Mung nek saged mangga tapi ini bangsane slot ngantek adol umah, adol karangan, adol bojo dilakoni nika. Lho tekenan. Slot, slot. Karena apa? Yang bangsa ini judi-judi ini kok niku pakai rumusnya iblis. Di awal manis, nang ngarep manis, manis. Ayo, dimenang na. Kan jadi semangat. Oh, nyongoli. Kayak nyongoli 400.000. Padahal wis entong modal-modal 1.400.000. Itu pakai sistem iblis. Nang ngarep diseneng-seneng. Ayo. Judi slot sudah diatur oleh bandar. Nek jenengan kepengin sugih aja dadi pemain dadi ya bandar. Ning nyong ora perintah. Kula mung matur karena nek jenengan dadi pemain anane mung modal-modal tok, mung didolan-dolani tok, mung godolanan tok, mung disualah di lor dalang obol-obol pirang-pirang contone wong tong karangan tong alas gara-gara wah dolanan slot nika sing apa kae bangsa ini nyong lah kaya lah nikah tapi ini jenengan mampu patang angka tembus silakan duit 1000 10 juta 20 juta nyong ora perintah tapi monggo tapi niatnya udah apa niatnya mungkin mbobolakan bandar niatnya apa ngeremuk bandar kaya ini kemauan niatnya sih ngapik-apik tapi ini gara-gara modal-modal duit yang jenang mending ora usah mung coba-coba mending ora usah rusak tulanan judi apa rusak temenan nih, nyong ngomong rosah. Bener ya, ngorjen sing bener, hadrowan sing bener, nyoting sing bener, YouTube sing bener. Ki bener sing kaya kudu sing apa? Sing selebih ada kada berat cepet entonge. Sing bener kaya kue berjuang, ya ndonga, ya usaha, atul jeruk, atul buah. Ki sing bener sing kaya kue bu, sing bener sing kaya kue. Jeng Nabi dagang, jeng Nabi macul nang Mekah, jeng Nabi ngerti kota metropolitan, jeng Nabi berdagang lu, barang jeng Nabi pindah hijrah teng Madinah, jeng Nabi apa?
ngerti Medina pasir lemah napa Jeng Nabi bercocok tanam Jeng Nabi sing dongane landhep kaya nika sugih saking gampange Jeng Nabi tetep berusaha keluar keringete perlu nyontokaken umat mate sing bener kaya kue maring pasar kewan aji barang maring pasar buah maring alun-alun kedodolan panganan dodol sempol cimol lan apa sing bener sing kaya kue dadi ana rasa syukure ana perjuangane bareng dadi wong sugih mengko-mengkone tidak ada rasa sombong sedikit pun nggih napa nggih ana patang perkara dicekeli keh pecarane sugi jere kajine. Nomor siji adalah ndonga, nomor loro adalah usaha. Wis loro ki kecekel dina-dina kita lakoni wis tambane bumbune loro. Nomor telu adalah puasa. Nomor papate adalah sedekah. Ora ana wong sedekah melarat ora ana, tapi wong medit melarat pirang-pirang contone. Korun matine mengenaskan gara-gara melarat. Dasamuka mengenaskan matine gara-gara pelit gara-gara medit durana ana wong sodako dadi melarat mboten nonton tapi wong kepengin melarat gara-gara seneng sodako ora sida-sida dadi tambah sugih malah akeh contone siapa contohnya Abdurrahman bin Auf sahabate Kanjeng Nabi saking wedine sugih kepengin melarat akhirnya seneng sodako malah ora sida melarat tambah sugih kaya masyarakat pancasan Allahumma amin mulane sodako ki jeruk ki sodako arep rega yang kok kulite ngapi kok ini malah lato-lato di gawa-gawa ngarep ini ya aja lah ini kena peko ini pak dibalana saru temen ya bu ya saru orang sopan iske didongani mengkubuai sing ngarep njiot ini ngajar rebutan piringnya ya dibalikin aja tiga balik. Iya, dia engko ditongani nang kiai ini engko berkah panganane, mergane wong NU niku hebat panganan, ya. Tapi engko tak kresek nang jonge. Ya. Wis pokoke engko dibagi wis bocah-bocah hibur usah bocah-bocah sing ngisi ya bocah-bocah ya. Iya, bocah-bocah. Ya suwo tenang bae mengko engko dibagi ditongani dhisik aja ora ditongani dito. Ngane niki panganan berkah, berkat ki panganan berkah mergane nek dikandani kandhan-kandhani tok kadang kala mlebu kuping tangan metu kuping tangan mental ora sida mlebu. Tapi nek panganan mlebu maring awak dadi daging, dadi balung, dadi kekuatan, dadi apa campur karo awak dadi berkah campur saawak Allahumma. Nomor 1 donga. Nomor loro usaha atul balon jasa tratak dadi apa dadi tukang shooting tukang sorjen ki sing bener sing kaya kuwe sing bener sing kaya kuwe utuh sing karepe sim salabim abraka dabro karepe turu nang kuburan perlu ning golet nomor wong gemblung ditakoni pira nomere nyo mikir sing gemblung sapa ki wong gemblung ditakoni nomor ya yeah, kadang kala kena kaya kuwe lah wong urip ya bu ya dunya kena mulane mawar kenanga kandil mawar nang dunya warna-warna apa-apa anak nomor loro mawarno-warno apa-apa anak nomor loro kenangan terserah kita sing penting nomor telu adalah kembang kandil ati pikiran kulun jeneng pada kumandil ngarso dalem Gusti Allahumma donga nggih Bung nggih bismillahirrahmanirrahim ngombak Allahumma katra kitri sugih sapi sugih pari Allahumma katra kitri sugih bebek sugih meri Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa ngeliwet Allahumma ubat-ubat mugo-mugo diparingi selamat Allahumma sapu jagat jajal Rabbana wa fil akhirati wa qina azab walhamdulillahi rabbil apal nggih insyaallah bismillah apal nggih nah apal dek apal bismillahirrahmanirrahim lecere hafal
Allahumma katra kitri sugi sapi sugi pari, Allahumma katra kitri sugi bebek sugi meri, Allahumma ubat ubat bisa nyandang bisa ngliwet, Allahumma ubat ubat muko-muko diparingi selamat. Apal? Apal seketewu? Seketisik. Apa sing apal? Bocah-bocah. Ini maju. Sing apal? Tak ulangi. Ini gue. Singgu perlu ke NU gue. Gue perlu ke NU. Apal ora? Yuk. Ini. Yes, tenang wae. Ini munggah-munggah ini. Kan beri ke mas, kan beri ke mas. Bocah kuisinan. Ya memang. Oh gini. Ah oh, mereka, ini. Ya, bocah kok bunder teman kalian dokasin. Mereka kayak nekrok. Kayak semen empel-empelan kayak nang bis. Namanya siapa, Dek? Sofi. Siapa? Sofi. Sofi. Sofi siapa namanya, Dek? Sofiullah. Ini? Alhamdulillah. Umur pinten? 12. 12 bulan? Desember. 12 tahun nggih. Kelas berapa? 6. 6. SD ya. Iya ya, kelalen. Oke, coba miki niku donga saking niku menyong mboten ngawur niku saking badal har watu congol Magelang Gunung Pring. Coba nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sepisan tak warai kudu apal ya. Allahumma katra kidri sugi sapi sugi pari, Allahumma katra kidri sugi bebek sugi meri, Allahumma ubat ubat bisa nyandrang bisa ngliwet, Allahumma ubat ubat muka-muka diparingi selamat. Ayo Allahumma Allahumma katra kitri. Yes. Alon aja grogi. Memang nek grogi mare ora apik. Apa-apa nek apal kaya ngapa grogi ora dadi. Contone apa? Contone wong adan. Ana wong biasa adan tapi ndelala mburine iki kiai ngalim banget. Grogi. Adan ndelala kecletot. Allahu Akbar Allahu Samad. Karena apa grogi? Aja grogi, sing alon, sing aso. Cara bahasane Nabi Musa apa, Bu? Ketika menghadapi Raja Fir'aun, ditata atine, ditata lesane. Coba alon-alon, alon a, alon. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma katra kitri suki sapi suki pari. Allahumma katra kitri suki sudi pepek suki meri. Allahumma Allahumma ubat-ubat iya. bisa nyandang bisa liwat. Terus. Allahumma ubat-ubat mugo-mugo maring selamat. Amin. Sapu jagat Robbana. Robbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Amin. Amin. De Sofi. Nggih. Besok cita-cita nerd dadi apa, De Sofi? Tentara. Uis, tak tentara niki didukung, mangke digembleng, ya, niki. Sofi, De Sofi, tentara. Ada jalur lain apa selain tentara? Senengnya pilihan uya. Minyong kan kerpe tentara. Tapi datine ya kayak gini, kering banget. Mengjeneng emang pengen apa salah? Minyong pengen dadi tentara kau yang gua teman tentara tuh kayak apa kan di Keprakasa, kayak Pak Muldaka, kayak sapa hibat. Seliane tentara mbok menawa? Polisi. Polisi, oke, dadi polisi. Oh luar biasa. Ah dek cek law. Orang kepengen dadi dalang. Orang. Ya benar. Sehingga Cek anggere dadi dalang kaping, dalang pirang-pirang siki ora payu kepriwe ya bener ge. Dadi dalang ya wis. Nek ora dadi tentara dadi polisi. Carane kepriwe?
Ndo. Nah, nomor loro berbakti karo wong tua. Tua. Nggih. Wis muga-muga Dek Sofi dados olare sing saleh. Dongak-dongakna wong tua. Nggih, dongakna wong tua. Wong tua gesang utawa wong tua sedo didongak-dongakna muga-muga barokahe Dek Sofi niku lare pinter, lare sehat, lare hebat. Niki wong nyatane napa? Subhanul yaum rijalul ghad, pemuda-pemudi anak-anak hari ini, pemimpin di masa yang akan datang. Siki Dek Sofi jagong karo nyong besok dadi kiai gede Dek Sofi. Amin. Romo Kiai Haji Sofiullah. Loh. Amin. Ya seorang kiai ya tentara. Loh. Amin. Kayak Pak Polisi, Pak sinten Pak Puji ya. Pak ya ini nunggu ya, Pak Puji nih kak. Dia ya, dari polisi, Wakapolres ya. Wakapolres ya dari seorang kiai mubalik hebat. Wis toh, yang penting dari apa, dari apalah, dari apalah. Yang penting perkara Gusti. Jenenge oh, hebat. Sofi, ya Allah. Nggih, muga-muga. Milih antara loro kiai. Oh iya. Jebule wis ngerti duit. Loro neng. Oh? Kepriwe? Loro neng, Mbak. Loro neng. Ya wis. Kiye nek dadi tentara, kiye nek dadi polisi. Dadi polisi apa tentara? Loro neng. Loro. Es lah. Arep nggo tumbas apa duite? Tuku darah? Ora. Aja lah. Tuku apa? Nabung. Ditabung. Ya bener, ditabung. Gue ngeringan-ngeringan beban wong tuh. Tua. Jadi bocah. Wong pedoman iku lah sepet bocah ya. Aja seneng ngerepoti wong tua. Nek bisa dewek kenapa or? Ora. Wong tua seneng nek anak apa-apa bisa deh. Ya walaupun wong tua wajibe kula matur wong tua wajibe direpoti nang anak niku wajib. Dadi aja kepengin kok sang repoti nyong ora bisa. Bagaimanapun wong tua wajib hukume direpoti nang bocah. Anak polah wong tua kep. Lah nek wong tua polah anake tambah. Ya tambah pira-pira. Nggih, Desofiullah ditambah. Nggih ya di matur nuwun ya. Termile ya lato-lato apa jeruk? Ya wis, si jedok cukup. Si cukup si jedok. Nah, ya wis. Wis. Ya. Kupluke be wis Sofiullah NU ndarane apa sih wis? Muga-muga berkah. Ya barang wis weruh duit kok ora gelem salaman karo kiyaine. Allahu Akbar. Wis, muga-muga barokah kula njenengan menika lare yatim nggih, muga-muga sedaya barokah anak-anak yatim piatu wonten ing pancasan estu berkahi kula njenengan kabeh wong nyatane diberkahi karo Gusti Allah. Kuwi aja nggo tuku mercon lho, Dek. Nggo tuku panganan, nggo tuku ditabung. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Kepada panitia ingkang pareng mimpin donga Pak Haji Daslam ingkang pareng mimpin donga mboten Mbah Yai Sepuh mawon nggih Mbah Yai Sepuh badhe pinarak mriku nggih saged pinarak mriki nggih saged nderek mawon ting mriki napa ting mriku Mbah Yai panten Pak Haji anu donga pamungkas. Nggih. Pangapunten. Ting mriku mawon. Apa pinar mriki? Nggih. Hasbi Rabbi Jalla Allah ma fi qalbi ghairullah. Mboten pinar. Nur Muhammad Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqatilana biha jami'al hajat wa tubalikuna biha min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ja'alna wa iyyahum min jumlati awliyaika wa min jumlati ahli ma'rifatika wa habibika
waridhaka wa salamatika birahmatika ya arhamar rahim. Rabbana ghafir lana dhunubana amdan sahwan lailan aw naharun zahiran aw batinan katsiran aw qalilan kabiran aw saghiran lana wa abina wa ummina wa auladana wa dhurriyatana Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Rama Yai, muga-muga berkah dunia akhirat. Allahumma ternubun wallahul muwaffiq ila khairil thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Erfan DJ Zrati.